Iya. Suarane wis karek koretan. Balap tenan. Gak payu kok Mas, beda karo sampean sing laris. Cilik ya. Gak tau ning omah kok sampean. Sampai warunge preye kowe. Ngambara saya Mas Tresno iki blas gak tau omah. Segone ning omah berase utuh. Njaluk ae. Syuting balap. Syuting balap. Gambare bening regane ya miring. Sing duwe sansaya iso diutang. Selamat datang, Bos. Tris, pene kabel dhewe, pene kabel. Bebasan tanpa Kaya rene bawa-bawa sik tamune reng teko. Mas Danang mbok menawa arep bawa Mas Danang. Menawa arep bawa nang. Ora iso bawa. Oh, enten Mas Redi to. Monggo Mas Redi bawa Mas. Suarane rek glorok-glorok. Hah, wis dijolke duit pirang-pirang puluh yuta ya. Paten. Dadi nek glorok ya sak lumrahe, mosok kon utoh ae. Engko liyane gak payu nek aku toh. Wulandara ngambara nggahi kono Bawane apik men kok ngendi yuk. Anyar ketok. Kandhane tak lengkik-lengkikne ben laris kok Mas. Padahal ya ora. Katungkul ngumbar gagasan di video syuting marai tak apik-apike. Jus. Dir. Sak temah kinawa Niki langsung buka saja ndak apa-apa Bos. Kulo nyanyi riyen. Gelo Mas. Ayo ben aku senenge gelo e. Anu sik kerahmu iki benekne sik Bos ben ganteng Bos. Nganti
Ambune ketoke gayeng ya. Gayeng. Sutres dituthukno, Tris. Mung lingguh tok piye to kowe? Ya entrane karo ngene ngono kaya. Disyuting bareng. Kaya ngene lah. Tega-tegamu ning ngarepku ngingeti wedokan liya nang kowe. Ya Allah nang. Ya bener nang ayu kae nang. Ya senuk. Kurang ajar. Kaya ngene lan bosku. Lho nggih matur sembah nuwun teman-temanipun Mbak Sukim sampun kabarsa lalaman gelo monggo. Arep dhisik. Monggo. Kalau
Nggih sugeng sonten sedaya. Tasih sesarengan campur sari Nyukalista. Request Budi Ibu pengantin Sri Uning Mas, nggih Bu. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Tuban Pak D. Putra Kanjeng Sira lawe Madang. Dok prangkung bojona kara bebela wirat maya tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa pripun Pak D? Masuk. Kalau joget Pak nyanyi Pak D joget terus bosen. Kita sih sesarangan campur sarinya Indonesia Nyukalista pimpinannya Mas Joligok. Campur sari paling laris Sulawesi Selatan. Ayo Mas, monggo. Uning Mustika Tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja anambut branti Sri Uning Datang Grahita
Mas pripun Bu? Tasih semangat. Katresnane wirat moyo dinampi dening Rara Sriune moyo putra ira Sriyuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja Putranti Sriyuning datan graita kang rinapta kadange pribadi Wiratmaya putrani Ronggolawe adi pati tuban Sriyuning putrane ngati wangsa pati nalikane nguni Duk prangkandi kelawan minat siko katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Sriune senadyan wekasanira prapta lampus ala negara matur suwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Alhamdulillah namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi minas syururi anfusina wa minas sayyiati a'malina mahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da wa min sayyati an qalaqalakum anfusikum hayaja litaskulun illahiha ngalaikum mawadata warahmah inna fidzalika la yaqum yatafakkarun ala ahya la haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula ngaturaken wonten ngasanipun panjenengan sedaya ngaturaken sugeng dalu. Para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang pantes pinundi-nundi saha dumateng para mitra werda muda ingkang satuhu sinudarsana. Malih atur kunjuk wonten ngarsanipun ingkang hamanggugati nuli menika bapa pepunden kawula sepuh nuli bapa ingkang kinurmatan nuli menika Bapak Sumarno Dalasan Ibu Kartini. Saha dumateng para priyagung pangemban pangbating praja kasatrane negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan. Saha dumateng para sarjana sujaning budi ingkang tansah kawula bekteni. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para ustadz ustazah, Habib rinten kalan radri enrah tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbaning rat menika Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglimpahaken taufik hidayah inayah dumateng kita sami sehingga kula panjenengan sami saged kajiwa kasarira saged tetunggilan makempala manunggal nyawiji menika ngudi dawuh dumateng panipun Bapak Sumarno Dalasan Ibu Kartini. Menika sampun saged netepi dharma darmaning asepuh ngentas pitulus amiwaha putra putripun menika Bagus Alfian Aryadi putra saking panjenenganipun Bapak Sumarno Dalasan Ibu Kartini ingkang sampun kajenantuk rame menika ingkang sampun kadhawuhaken menika Roro Ayu Gusti Randa putri saking panjenenganipun Bapak Kairudin saha pasangan Ibu Sawya. Menika sampun lumampah kanthi rancak lancar sedayanipun kanthi lulus harja sedayanipun pikantuk ridho saha rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala.
sampun kalampahan menika dinten Minggu tabuh pintu wita waktu Indonesia bagian tengah wonten tepat Jalan Gedung SMKN 4 Makassar Jalan Bandang nomor 100 kawan doso. Mugi-mugi pinanganten sarimbit dadosa keluarga ingkang samawa sakinah mawadah warahmah fidin fid dunia wal akhirah enggal pikantuk karunia saking Gusti Allah enggal dipun paringi momongan. Mugi-mugi hanggadhahi momongan putri saged dados putri ingkang solehah menawi putra ingkang soleh migunani tumrap pinumoso lan bangsa lan agama sembodo kang sinedya jumbuh kang ginayuh dadi ingkang kaesti. Mugi-mugi dewatanipun Bagus Alfian Aryadi saha putri kinasih Gusti Randa hayem hangayomi ayem tentrem bahagia dunia fidin fid dunia wal akhirah amin amin ya robbal alamin. Monggo sareng-sareng sholawat sarta salam kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika nabi ingkang dados suri pautaladan dumateng kita sami ingkang beto klopan sami jaman kegelapan menuju jalan terang benderang nulih menika yakni agami Islam lan ugi ingkang kita tenggo-tenggo sapaatipun benjang wonten yaumul kiamah amin ya robbal alamin. Para legah para tamu kawula ngaturaken sugeng rawuh kula ing mriki minangkani pambiyane campur sari sulih sarwa dhumatengipun Bapak ing karumatan panjenengan Bapak Sumarno dalasan Ibu Kartini ngaturaken sugeng rawuh hambok pilih kula nampi kerawuhipun panjenengan kirang prayogi sakirang nuju prana sakirang dadosna kawuningan panjenenganipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Kartini saestu tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah mugi-mugi dadosna amal kesayanganipun panjenengan sedaya. Kula ing mriki ngadeg wonten ngarsa panjenenganipun lumarep atur jumantaka wejeng andika sami badhe gempil kamandikan panan sedaya. Hambok bila kula ing mriki menika hangut didhawuh dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Kartini hambok bilih anggadhahi cewek cewot lan atur kula kirang meranani pilih panjenengan kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Nggih menika pergah pertama daya kula nyuwun donganipun panasdama kula badhe hambuka pagelaran campur sari Kalista nyuwun donganipun kanthi ucapan umul kitab menika surat Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara salawering gati duwit para madya ngantos wisara mugi tansah tirbena kalih ing rubeda lan sami kula cinaket suka ing basuki sak margi-margi tansah nemahi rahayu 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 nuwun kawula nuwun kula ing mriki pamrentahan campur sari Kalista sugeng mirsani saha sugeng midhangetaken sesarengan campur sari Indonesia New Kalista Entertainment dipun dukung video syuting Tresno Production ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri lan ugi dipun dukung sound system New Kalista Entertainment video syuting production Tresno ingkang dipun sesuai menika Dimas Bagus Ngarso Dimas Sutresno. Nuwun kawula nuwun sugeng mirsani saha sugeng midhangetaken.
Luli nggih para lenggah, para tamu, kakung sumambah, miwah putri ngaturaken sugeng lelegahan kanthi mardu mardikaning penggalih so kawula aturi dahar ingkang kanthi sekeca ambek bilih daharan so unjukan kirang nuju krami kula saestu sesulih dumateng manipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Kartini nyuwun pangapunten ingkang kathah menika monggo sareng-sareng kanthi waosan umul kitab ucapan bismillah mugi-mugi adicara Purmadya tansah rahayu la hadratil nabil mustofa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Muga badhe kula hambuka menika lagon pepeling langsung menika jago klur langsung gedhok menawi sugeng midhangetaken so sugeng mersani konjuk wonten ngasanipun bantul sugeng mersani so sugeng midhangetaken sesarengan campur sarinya Indonesia New Kalista Entertainment dipundukung Tresno Production. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yo Wis wajine kan sajiele wis wayare padha nindakake atulis wayahe sedaya tapi wajib dawuhe pangeran La ilaha illallah, la ilaha illallah.
iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo pasrah sing kuwasa yen kepareng bisa mung kasuwarga. Lho nggih, matur sembah nuwun dumateng panipun artis-artis handal. Ya, alhamdulillah luar biasa tamunya. Iya, selamat datang juga kepada tamu undangan yang berbahagia, hadirin dan hadirat yang kami muliakan. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai dan yang telah memberi doa. Semoga adik kita yang sedang menjalani hidup berbahagia akan menempuh hidup yang baru menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warohmah, amin. Ya, satu buah lagu Mbak Eka, nanti disambung lagu halus dulu, lagunya Dadi Hati, baru itu dandut, enggak apa-apa. Nun nggih ngaturaken sebelah malih sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikan ing penggalih. Nggih. Sugeng rawuh sedaya ngaturaken sugeng lenggah senambi dahar. Kang daharan kang sampun cumawis.
Yo menang. Senggak nang. Dhuwurke niki, dhuwurke. Ya. Yo, halo, halo. Ya. Halo, halo, halo. No. Ngono lho, Mas. Mama
Nggih, matur sembah nuwun. Bang Rudi, temanten baru ya. Menempuh hidup yang baru, anak yang paling ganteng ini. Inul, salaman dulu Inul, bekas pacar. Maaf, bekas pacar, bekas teman. Wong nek ganteng ini ya kenalane oke. Biasa. Nah, wong iki bagus. bejo sing duwe iki. Kaya almarhum bapak yang ganteng di dhuwur. Yo lele dia. Saiki nimbek atur karo Mbak Sukiyem. Angger kalingan Sukilemi kalingan mbokku. Mbokku jenenge Sukiyem. Aku angger kalingan Sukiyem mbokku alhamdulillah. Ayo jem jumeneng nduk cahayu. Diaturke lagu-lagu halus. Mas Gudel, nanti Mas Gudel mau. Iki Sukiyem ki arep tak kei lagu halus. Gen ora pecicilan sik ijik sore. Waktune kur saithik kok ning gedung ya. Bapak Sumarno dalasan Ibu Kartini niki tamu kathah hamung nderek pangayu bagya. Mugi-mugi pinanganten sarimbit dados keluarga ayem tentrem hangayomi. Atut runtut tansah runtungan. Kaya Mimi lan Mintuna dinyanyekke apa judule kuwi? Setya Tuhu. Apa Setya Tuhu? Sampune wae, Bos. Oh nek wis saiki lagu halus siji baru digeplok lagu dangdut. Weh bosku. Bos ayam kondang iki saiki kemakineran. Bar tuku mobil anyar mau omah anyar. Karek bojo anyar kok sing urung. Seragame kuning kaya awake dhewe. Seragame kuning, padha ayem ya. Padha kordene. Ibu Bapak Marno dalasan ibu iki arep tak kei lagu halus. Gen ora pecicilan. Iki tugase kok nek rada. Katanya aku ibumu, berarti dirimu harus hormat padaku. Aku angger Nggak boleh kelingan. kurang ajar. Aku angger kelingan Sukiyem nangis. Mbokku jenenge iki ya Sukiyem. Lah iya, lah kok lagi sadar lho. Agak sadar. Ning Aku mboke. ning iki timbang karo mbokku iki jek ayu mbokku. Ya sak tole, aku renek apa-apane. Iki kaya nek radandan gur kaya tenggok jebrak. Aku ki penyanyi. Iki lagumu apa yem saiki? Puyung kemawon, Bos. Puyung. Yes, konjuk. Mboten. Kanthi Bar iki nyemek dikoplo. halus. Pokoke campuran. Ya. Halo, halo, halo. Ayo, yo, yo. Iya. Iya. Ya. Ya, ya, ayo. Joget tiem. Nah. Iya. Nah. Nah. Hey. Mas Wakiti, monggo Mas Wakiti. Ngersake lagu napa Mas Wakiti? Nggih, monggo Pak Bagus.
Ibu Sulis Lapri. Enak keterangane. Sugeng midhangetaken sugiem. Keterangane. Epele dut belas. Oh ning adoh kok ya juga ya. Menawa transfer. Transfer ya ora kek rekeningmu ya mesti aku. Kowe engko tak cepret ya enek-enek. glayeng aduh. Pak gimen irek ya enek eneng dinding gumun tenanan. Udut dulu. Mas Danang, lama kita tidak bertemu ya Mas. Kecut. Geding aku. Iya. Nggih, matur sembah nuwun dumateng Ibu Sukiyem sampun kapiyaros menika langgam wuyung.
Nulih mika nimbali atur saking paguyuban Marga Utama ingkang dipun kasepuhi Bapak pimpinan saking kepolisian nulih mika Bapak Suharso. Mila Bapak Arsono, Suharsono menamakaken Bapak Giyanto kawula aturi jumeneng ing mriki menangani pamundhut saking paguyuban Marga Utama ingkang dipun kasepuhi Bapak Pebunden kawula menika Bapak Arsono. Ayo nang koplone kok di kaya mambengi sing semangat ayeng mambengi wah. Jan nyenengke marem ya nggih. Sepindah malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu kawula aturi lenggah ingkang ngerti mardu-mardikaning penggalih saha kawula aturi ndahar sak wontenipun. Nggih matur sembah nuwun nika dicepeng miki nika. Ngersake napa? Nah niki gayengke iki. Iki koplo iki nrangantuk. Nyuwun pangapunten niki kula promosi keluarga besar Marga Utama badhe ngaturaken cocak rawa versi Mars Marga Utama. Oh siap. Ayo nang koplone main nggih. Cetak donge bianterke nrangantuk. Mewakili saking Marga Utama cucak rawa versi koplo. Koplo. Siap. Nah, sendika dawuh menika ngemban dawuh saking panjenengan Bapak Ketua nggih Bapak Suharsono begitu paringi sehat selalu dipun paringi seger kewarasan panjang yuswa murah rezeki bagikan air yang mengalir tiada hentinya. Artisnya berdiri semua, yang tidak berdiri tidak saya kasih amplop. Monggo Ayo juga. Oh ahoe yo Sutiem. Utama iku kumpulane wasik wong Jawa sing ana kota Makassar. Saiki wis rembaka. Ayo gejoget ya. Lan nyawiji pemuda ini. Goyang dulu. Yo. Ayo terus. Ya. Oh. Ya. Marang kumpulane Didukung Tresno Production. marang Gustine ditambah rajin karo sembayange Marga Utama. Jolali marang kumpulane Marga Utama ketuane
iki spesial buat Margo Utomo paguyuban ingkang sampun mapan wonten Jalan Mapanyuki. Tanduk alit, tanduk alit Mas Gi. Oke, matur sembah nuwun. Sampun kawiyarsa menika gending-gending menika versi koplo menika paguyuban Margo Utomo. Mas Harimo monggo bosku sugeng rawuh nggih. Nggih Mas Harimo matur sembah nuwun sampun saged hangrawuhi undangan menika mugi-mugi ndadosna amal kesaenan panjenengan sedaya. Lah Rudimo wis pamit karo aku nek Cik. Ngubet wae ning kono iki. Oh Cik owelat ninggalke gedung iki ya. Nek Pak Kidi wau pundi monggo disebut panjenengan Pak Kidi. Supri monggo mriki. Ayo dikasih lagu request dari Mas Tongkok Madiun Ngawi dulu. Artisnya berdiri semua digayeng halus lagi gantian namanya Campur Sari, itu campuran lagunya. Ada juga Bang Udin minta lagu Itening Iten Ribolo. Nanti akan saya hadirkan spesial buat para hadirin tamu undangan yang berbahagia dan kita ucapkan selamat datang atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai. Madiun Ngawi, artisnya berdiri semua. Paling tidak lama lagi sudah waktu menunjukkan pukul 10. Yo. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus. Ya Mas Jailani monggo. Bosku alhamdulillah sugeng rawuh. Tak elus-elus. Fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo Mbak Sukian. Tak untir-untir modar endasmu nang tanganku. Apa kowe ra krasa yem? Ora krasa yem. Padha aku ya ora krasa. Dol. Wis dol. Tak batin saben dina ora bakal ilang irungmu nang dompetku. Wasik. Ayo kendangane kaya mabengi geplok dianterke jebol tuku. Asik, yo. Ayo nol, cokol beke Mbak Eka. Oh, ya ayo ke dong. Goyang dong. Terminal Madiun Ngawi nggon dolanku. Ora bakalan aku ngelare. Gaya. Goyang yang ya. Ya. Mohon izin pimpinan Bapak Muryadi siap. Terminal Madiun Ngawi nggon dolanku. Ora bakalan aku ngelalekake. Ayo Biyen jaman semono kowe janji karo aku oleh baca. kowe ngidrani Rotok maju diam. Goyang ayo. Lumping goda lumping goda lumping. Ora kado. Aku kangen kangen karo sliramu. Tak elus-elus pipimu nang dompetku.
Madiun ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelalen goyang nol Biyen aku duwe pacar anak ipa ana ing pinggir prapatan goyang nol Madiun ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelalen Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngitrani janjimu Aku udah lumping ora tumpaan penyanyi ora katokan iya aku kangen kangen karo sliramu atas sauson apa temu neng dompetku Nuli nggih menika Bapak Wakidi ngersakaken lelagon Pring Kuning nggih langsung jam 12 saweran sudah masuk 100.000 lemah-lemah teles ora mudah-mudahan sing suwasa sing bales gua ora loka ananging tambah kebak ora utah ananging tambah utuh tambah turah rezekine mugi ndang naik haji ke Mekah al mukhormah ndang mulih tuku tanah alhamdulillah iso bangun omah amin Pring Kuning ayo sukiem jumeneng doa sukiem ini artis handal STB setengah tuwa ning kepenak STNK setengah tuwa ning penak iya biar tua ayem ya aku ngerkelingan sukiem kaya mbokku kaya mbokku penyem Nek mbokmu koyo ngene iki piye? iya goyang yem ya goyang dong hei Opo slira amora perso jroning ati isih ana tres Iya yo. opo slira murah krasa kagen kutya tanpa umpama ayo
Ayu bejane Mas Urip kuwi. Mula arang metu gur ning omah wae. Sing apik ya ngono. Gur ning omah wae ngopo Yem ya? Hah? Istri setia. Maksudnya kok gur ning omah wae ngopo Yem? Angkrem. Angger ndek bojo ayu kok gur ning omah wae. Ya sing apik ya ngono. Lah supaya meneh nek sampean nganggo daster, nganggo remason kuwi wis wegah nyedak ambune. Lah iya no. Tapi nek nganggo wangi-wangi kaya Mbak Ning ngono kuwi Aku nek sampe. mentilihir. Aku nek sampean ya Siap bosku. Ayo. Apa sliramu ra ngerti. Oyang Yem. Yen pring kone gawe kanane ngati. Yo. Yo. Oyang dong. Opo selera amura perso jroning ati isih ana dreng. Iya iya yo, iya iya yo. Opo selera amura krasa kagen putih tanpa upama monggo. Terus kadang aku ora bakalale yen siramu biyen ame debani udan seres Yem, kowe agek rondo 3 tahun kok wis gatele kaya ngene. Ora apa-apa timbang segak Ini rondo gatelan. janda baru 3 tahun yang mau melamar hubungi Bang Jo. Yang penting sudah punya pangkalan. Nek gorider kowe rong gelem ta Yem? Lho ora gelem. Nek cek ider nek wis mangkal. Siap hubungi Bang Jo. Ya, oke. Tarik. Lebokke Mas. Lebokke alon-alon ya. Nah, nganggo merem apa melek Mas? Karo melek oleh mermolek sing pas. Aja ta Mas. Ayo goyang sik. Yuk. Ho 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 aho ho aho ho aho ho aho ho aho tak tung jerot. Wah. Tung jerot. Tak tung. Kok muni ya? Dik, dik. Yem. Apa enak dalan? Nek jenengmu tak leh aja Sukiyem Oktapiona ngono piye? Moh. Moh, tetep Sukiyem. Terlalu kayunen. Oh iya terlalu. Gak sesuai. Iya. Aku elek wae. Ning ya ora sesuai Yem. Raimu elek kaya gedhek nek dijenenge Oktapia ya ora masuk. Cok ora matok to? Jenenge ya Gur Sukiyem apa Painah wis pas. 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 Sesuai dengan saya. Sesuai dengan porsinya. Porsi tuweknya ya. Ya. Lanjut aku po sampean lebok kalon-alon. Jenengan ya kena. Sampean.
Pak Haji, selamat datang bosku Pak Haji. Oh iya. Cek terus sapa ngerti ngorok kae. Mohon perhatiannya Bapak Ibu hadirin dari pihak mempelai putra atau putri dipersilahkan berfoto-foto keluarga. Tapi tidak boleh berfoto dengan istrinya orang. Apa kuwi? Ragrek ora cek kae. Salone kabel nek sing lengket kaya Sukiyem kok. Sepindah malih monggo. Oh kurang kenceng Mat. Oh iya. Dikencenge mula nek nglebokke yem sing pas. Cope pas dadi penak suarane. Oh kowe ra bojo ya. Tak goleke dudo. Sing wis uripe mulya yem. Kowe wis kere entuk rabi kere sansaya kere. Ya, wis Tris. Sepindah malih monggo kawula tri foto-foto pangeston mangke sakpun badhe dipun abadikan. Bapak Ibu hadirin sekalian mau kuwi jeke. Cek ro iki, mike iki ro iki. Iki mek kuning dipateni sik ro iki. Weh, mau ya wis penak kok. Wah wis, penak iki. Wis ndang rene. Ayo jam 12 lanjutke sik ibuke yang punya warung Mas Agil tadi mau request juga. Langsung jam 12 menunya Mbak Inul. Ini tidak kalah goyang juga. Gadis tapi bukan perawan. Terus terang ini. Siapa yang mau lamar hubungi Bang Jo. Nek siap remuk ya lamaran. Nek siap remuk ya. Nek siap remuk ya. Mula Rudi tak elekke gak ben. Untuk ngrasiko karo Rudi. Yo. Ja. Ayo Mbak Anto jam 12. Ora bakal luruk ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng. Jamu alase manis rasa.
Nggih, matur sembah nuwun. Nek kau menakani pundi ibu tok wau, pundi ibu tok wau. Sing cedhak sik bar iki Mas Nuryanto. Mas Gimin Giarto Miarjo. Monggo. Ibu tok. Ibu tok kok ndeleki piye to? Jare kon nimbali engko DKI Bang Jogi wis ditanggap orang DKI. Mas Bejo, siap KPB tetap solid. Mana Bapak Haji Joko Suparno? Nimbali atur di Bapak Haji Joko Suparno. Disebut. Monggo bosku. Bapak Haji Joko Suparno dulu. Nggih. Nggih, monggo diatur nggih. Bapak Haji Joko Suparno sebagai Ketua KPBN Kota Makassar. Niku Lungiting Asmoro. Alhamdulillah sampun rawuh Ya, sebelum diaturke. mengatur Kangen ing ati Pak Haji gen gayeng. Ya pong kangen ing ati. mengucapkan kepada kedua mempelai selamat berbahagia menempuh hidup baru, semoga Amin. sama-sama terusnya Ya amin ya cepat rabbal diberi alamin. momongan, diberikan anak yang soleh dan solehat, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa. Lungiting Asmoro Mas, ganti lagu sih. Oke, monggo Pak Haji. Wasek. Oh sendiri. Lagu Senggen. Wah ahoe. Hai Mas Anto. Wasek. Vokale gone Pak Haji gede isine Mas. Saya
alit Pak Haji. Menika Mas Nuryanto nggih siap-siap Lewung, Mas, Mas Ogel. Lewung. Ayo. Gayeng ke Pak Haji nggih. Nggih awet nom awak dhewe Pak Haji. Amin, amin, Heeh. Hiburan ki awet nom Pak Haji. Anti stroke penyakitnya kalau orang senang. Anti stroke, anti stres. Anti stroke, anti stres itu obatnya orang seniman. Ayo dikancani boten Pak Haji. Mbak Eka jumeneng kancani. Monggo Pak. Iya, Mbak Eka. New Kalista diabadikan oleh Sutrisno video syuting. Sabdo Pandi
Nggih, monggo. Mas Nuryanto sik. Iya, dulur kula nang disepot. Ayo, bariki Mas Gimin Giarto Miarjo. Bariki Ibu yang punya sumi-sumi dulu. Yang punya bakso etok. Monggo Mas Nuryanto sampun maraksan ngabiyantara wontenipun Universitas Jatan Wali Maturus wontenipun Bapak Sumarno Dalasan Ibu Kartini mugi-mugi dipun paringi lancar sedanipun dipun paringi ndang paringi momongan putrane genah niku ndang diparingi nek putri ya sing salehah nek kakung ya sing saleh. Lagune apa bosku? Inggih, matur sembah nuwun Bangsa. Nggih, Bapak. Sakjane aku wis ora kuat nyanyi. Ora kuat nyanyi. Minangkane kadang kula sepuh Mas Nggih. Gimin Miharjo. Iki Bu Etok arep tak kei lagu sumi-sumi malah ora ana neh ya ora sida meneh iki. Wis ora apa-apa engko. Nyuwun lagu kangening ati. Kangen ning ati. Ya ya artise berdiri joget. Njaluk dibawani sik, Mas. Oh dibawani sik ya. Monggo diatur iki. Gek wonge Menangkani rantang saking sinten? Menangkani singking sinten iki? Mas Gimin Sogol. Oh Mas Gimin Sogol Giarto Miarjo. Ayo aja ning kono wae dikancani. Ya men. Yen diundur ngalantur ngrusake ati monggo Mas Gimin najan mung sapada jebul mung ninggali tresna monggo Bu mriki Bu di kawalara monggo Mas nangis sakjroning atiku nalikane kowe ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa diserahke Mas.
Mas Aldo. Dilanjut tondo moto Mas. Mas Aldo. Goyang dong.
ben ana kamarku dadi sule seliramu tak simpen ana atiku iya wektu bakal tak tunggu. Matur sembah nuwun. Nggih, matur Ndak Hardi lan ugi Mas Nuryanto sampun nglipur dumateng para rawuh sedaya. Niku monggo Mas Supri. Mriki. Mas Gimin. Kaya opone kamat bro, dik dengaren men. Imlak corona sik tak kei wektu sik dilit soke cope rek iki. Ndang tindak isik. Soale wis arep gayeng iki. Delalah yo nek gangguan. Mas Gimin Giarto Miarjo. Wes jeneng ibu tok lagu sumi-sumi sik dituruti. Tapi piyayine nendi mau? Ibu tok. Monggo Pak Sik gek rene sumi-sumi joget. Nek sampean ora joget ora tak paringi. Nggih. Ora imlak corona sik delo Mas Ahmad. Kabele sok kono ndak ono. Nggih niki kelinci ucul panyunipun Mas Eto tapi dereng nyawer. Dumateng Mekarsari monggo ingkang dereng maem kula aturi maem. Lho niki enten saweran niki monggo. 1 2 3. Nggih kunjuk dumateng derek mempelai berdua. Semoga sakinah mawaddah warahmah nggih dan diberi tali selindanging tangis alias momongan menika Pak. Monggo Mas Etok mriki Mas. Kali Pak Bayu monggo Haji Parno. Soale tamune pun rodok nipis menika. Mengke setengah 9 lapun dil kundur sedaya. Mas Nur. Mas Nur. Lulu kalau makan duduk lu. Ya. Duduk lu yang mangis. Ayo coba duduk nak. Ayo nduk, kowe suwe ra nyanyi karo aku, nyanyi sik. Lagune Kelinci Ucul kagem Mas Eto. Monggo Mekarsari joget.
paguyuban Mekarsari. Oke. Yos, yos. Dumateng Bapak Etok, monggo mriki Pak Etok. Ayo Nduk, lanjut ke. Dipimpin oleh Mas Lulu. Lu kasih semangat dulu lu anggotanya. Oh, Ewako. Ya. Ayo Mas, lanjut. Ucul pamudhipun saking Bos Etok. Menika pamudhipun saking Pak Bayu Nyidam Sari. Koploke. Mas, jangan berebut, yang tertib. Untuk contoh yang tertib. Kowe mabuke kokean soalnya. Nggih, monggo, lanjut. Monggo Pak Bayu Mekarsari. Upama sliramu sekar melati
Demes Botola. Sudah Mas, oke bisa lanjut ya. Nalikane wong manis aku kan bakal liwati. Ayo nduk monggo Pak Bayu Ibu monggo mriki. Jagat Raya kelingono ukir lan samudra ora ilang manise ati selawase. Monggo Pak Bayu ingkang ngomong rawuh kula aturi dhahar sak wontenipun. Nggih Pak Bayu. Nggih, sekecakne. Diwarke Pak. Nggih. Anduk malih mangke. Oh siap, nggih. Ayo. Nalikan Yo. Ampun ojo dibanding-banding nih monggo. Pak Yadi, nggih mangke sabibaripun niki. Nggih, monggo. Ayo Mas ingkang nyanyi sinten monggo. Oh gendek, ayo nduk. Minangkane pamrih saking Ibu Tok, menika aja dibanding-banding nggih. Spesial bakso Jalan Lamuru. Bakso Jalan Lamuru. Bu Tok. Okay, are you ready? Sawaran sudah masuk. Okay, are you ready? What a better for George. Kalista. Yang mau berfoto-foto keluarga dipersilahkan, akan untuk diabadikan sebagai kenangan yang terindah. Yen dibandingke
ora ono sing tak ngerti. Aku ra iso yen kon gawe-gawe, jujur saonone. Tesih lagunya Sumi-Sumi. Ibu itu 2 lagu toh, yang satu apa? Oh sembarang Mangkupurel. Oke. Mangkupurel spesial. Mas Supri, itan ribolok dulu. Oh iya. Ya beri. Spesial buat The Macman. Buat warga Makassar ya. Cek. Selamat malam semua.
sebelum Anggi dan Andi kita undang, ayo diucapkan selamat ulang tahun artinya berdiri semua kepada nyonyahnya, ibunya, Ketua Mekarsari. Menika panjenenganipun Roko Kang Mas Sarimin. Selamat ulang tahun menempuh hidup yang baru, semoga diberi panjang umur, diberi murah rezeki, dimudahkan segala urusan dan masalah. Semua bernyanyi, piringnya dilepas dulu, ayo. serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Hari yang kau tunggu, 1 tahun usiamu, bahagialah selalu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, gak modal dikit, yang penting aku beri padamu doa setulus hati. Mudah-mudahan melindungi kamu agar tercapai semua cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Happy birthday Mekarsari. Selamat ulang tahun. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Mbak Arene. Hari yang kau tunggu, usiamu, bahagialah kamu. Yang ku beri bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, yang modal dikit yang ingin aku beri padamu doa setulus hati. semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Sehat selama-lamanya.
kepada orang tahun ibu nyonyanya yaitu Mas Sarimen Ketua Mekarsari. Semoga selalu diberi sehat walafiat, diberi umur panjang, murah rezeki bagaikan air yang mengalir tiada henti-hentinya, dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Amin ya robbal alamin. Iya, among tamu disuruh foto-foto dulu sebelum Anggi dan Andi. Ini Bapak Haji Joko Suparno Ketua KBBN kita undang kembali untuk memeriahkan suasana. Dicek dulu. Oh, Andi sama Ida. Ya, habis ini. Dicek dulu terus sekalian. Monggo Bapak Haji digayengke. Oke, terima kasih. Ayo Mekarsari digoyang. Kesini ditangkap ke campur sari apik-apik kok ra gelem joget. Ninggal Di Mas Bagong ninggal katresnan. Ayo grup campur sari nek ra gelem joget tak lereni mulih. Yang nyanyi ini juga mewakili dari anggota Mekarsari. Dicek sik terus sisan. Muni urung, nek ra muni ya nek gangguan. Yo. Ninggal katresnan. Ayo. Artisnya. Ayo. Mbak Aku kagem khusus Ibu Sarimen. Mbak Rini. Halo Mbak Rini. Mbak Marwan Mulyani, ayo.
adik-adik ini minta lagu apa tadi? Rungkat. Oke. Yang nyanyi siapa adik? Oh penyanyinya atau kamu? Rungkat Kenangan kowe sing paling tak sayang, bodohku melayang, bego tenang, tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, tresno tulus ku mung tinggo
request dari mbak-mbak, ibu-ibu itu rungkat. Mana Mbak Ida? Ada dan Mbak Ida dan Bang Anggi. Sini. Ida sini. Mana Mbak Ida? Nggak mau. Kalau nggak mau langsung mangkupurel. Ya biar juga mangkupurel. Suka ya? Iya iya. Mangkupurel Haji Nul. Mbak Idanya nggak mau ya Mbak Ida? Oh mau. Ini Mbak Ida mau. Ya apa lagunya Mbak Ida? Apa? Mbak Tuti joget. Cilik satu. Iya. Mbak Wit joget. Ayo joget keluarganya pengantin. Pengantin juga. Wasek masih bersama campur sarinya Indonesia Yukalista. Okay, are you ready? Dapat salam dari Bone. Iya. Okay, are you ready? Boleh bagi production. Ngapusi. Habis ini anak Esopo karo kembang desa. Siap Pak Sukimin bosku. Habis ini bosku ya.
Durung anake sapa? Baru kembang desa. Ikut MC. Anake sapa dulu? Ayo Mbak Sukiem. Oke. Pak Haji Min, bakso Solo Antang. Anake sapa? Monggo Mbak Sukiem. Yang mau makan bakso sebentar singgah di warungnya Pak Min. Yo. Ayo disambung Mbak Eka. Wasik. Ya, ha, ha. Tak lelani kowe pamit lunga. Bawalingku mbok aja sembrono. Nang luar negeri kudu sing hati-hati. Anak bojo nang omah ngetani. Oke Mas Bejo. Ayo joget kabeh blek sabrak. Ayo. Anake sapa nduk? Kuwi anake sapa? Aku isin yen disawang tonggo. Aku kok nyawang. Aku yo apa nopo rakan ya jaman semono. Spesial buat Bapak Haji Min, warung bakso Solo. Semoga laris manis, murah rezeki, panjang umur. Pak Eka monggo. Bu Sri monggo Bu. Joget rasa nyawer. Nyawer terus tek. Jagongan menggerak. Masak banyak. Kok lelaki kowe pamit lunga. Bawalingku mbok aja sembrono. Ora ya Mas. Kur dolanan Nang manuk. luar negeri kudu sing hati-hati. Anak bojo nang omah ngenteni. Didik dada, Anake sapa? didik dada, Aku isin didik dada, yen disawang tonggo. didik dada, Aku mau nyawang. Aku yo mau rakyat jaman semono. sapa, sapa,
Sampun Pak Haji. Seijik siji. Apa Mas? Kembang desa. Kembang desa. Nggih Pak Men. Kembang desa, Bung. Sing piye lagune ya, Sik? Sing piye niku? Sik cedhak ana rono Pak Men ndek. Aku yo urung patek krung sik. Nyuwun sewu Pak Men sing pripun lagune kembang desa menika? Apa diganti nek rong enek kembang Ketoke desa? rondo desa ya Nek rondo desa. Sik sing piye sik aku ya gek Yo krungu. gak ngerti ya Pak, yo gak ngendika, gak nyanyi yo. Apa diganti? Aku yo bingung. Bingung Mbak Sugian. Kowe kok menel-men agek rondo 3 tahun. Lah cedak Pak Haji aku yo wedi to. Cedak haji. Imane kuat, imrone kok ora kuat. Aku wedi nek meteng. Heh? Wedi nek meteng. Apa cek iso? Cek Aku iso. wedi. Aku wedi Mas. Aku wedi. Nggih niki enten request niki. Napa request niki? Oke men. Oh gantes manis Bos. Oh ayun-ayun Nggih, nggih. nggih. Ayo. Oh. Nggih, ayun-ayun goblok Manis sik. kok Yo nggih jembreng. mengke Pak Men ditunda sing kari Iya, tak pikir no. sik. Ayun-ayun sik Bung, alhamdulillah. Iya Mas. Sabaran masuk dulu nanti untuk nambahi artisnya. Ayo digarap sik ayunan bar iki pinangkan pamit. Yo ayam ki rezekimu ya mak ayam ora apa-apa. Iya. Iya. Ayun-ayun sik bar iki. Gantinya Pak Haji manis Bos. Mana? Ya. Nggih, Bapak Haji manis badhe kawula aturaken mugi diparingi lancar, diparingi laris manis, bakso solone diparingi panjang yuswa, murah rezeki melimpah bagikan air yang mengalir tiada hentinya. Spesial buat Bapak Hajimin bakso Solo wonten ing Antan. Yo. Pinarak Pak kula nggih angel. Ayo yo. Joget idul. Kowe dino iki males. Sundel. Ayo musiknya. Manis nduk.
saya bisa rontoke jantungku yo spesial kangen ning ati. Aku nek ra sampean nyanyi kurang marem iki. Monggo diaturke sepot sik, Bung. Bapak Haji Joko Suparno sebagai Ketua KPBN Kota Makassar. Lagu wajib Jack 1.
jalukane Mas Joligok. Mosok bose njaluk gak aku? Dua aja. Supri siap-siap.
Monggo artisnya Mekarsari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rodo kempling Pak Haji nggih. Oh nggih. Monggo. Mbak Eka. Mbak kabeh. Jam 10 kurang 5 menit. Sisa 2 lagu. Ndak pundi Mbak Eka badhe tindak pundi Karena hotel mas. kadingaran tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Sutris gelem ngancani. Nggih, satu lagu pas jam 10 baru selesai, nemen. Iya.
Kembatiku sekolah pas aku dolen jebul ketemu Kowe neng dalan konangan nyamuk Kowe konangan gendang yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia epike nanging opo walesanmu neng aku kowe urip milih dene kowe ninggal aku ninggal aku kurang opo lengku bertahan Oke, terima kasih. Kita tutup dulu acara ini kepada Bapak Sumarno dan Ibu Kartini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sudah mengundang kami. Apabila mendapatkan kesalahan dan kekurangan, saya mewakili Campur Sari New Kalista Sarubungan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila itu baik walidayah warito wala inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpisah, sampai ketemu lagi. Terima kasih.